Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu al-hadiyatu was-salasuna utawi makalah kang kaping 1 lan 30. Maknane iku 31. An Ibrahim bin Adham saking Ibrahim bin Adham rahimahullah. Annahu qila. Ibrahim bin Adham itu termasuk tokoh sufi besar. Annahu sa'atan Ibrahim qila den dawono lagu maring Ibrahim bin Adham. Apa sing didawono pertanyaan ngeten, bima wajatta zuhda. Bima sebab apa wajatta metuhi sira az-zuhda ing zuhud. Kowe kok iso zuhud iku resepe piye? Ai bi ayyi syai'in. Tegese sebab perkara apa? Ahbab ta seneng sira tarkaro hati dunya ing ninggal santai ning donya. Tolaban krono goleki li rohatil akhirati krono santai ning akhirat utawa enak ning akhirat. Ruya dan riwayat napa anau mungkin jawabane mangke teng mburi. Ruya dan riwayat napa anau satemene Ibrahim bin Adham iku kana ana sapa Ibrahim sultanan iku raja. Fi baladi ing dalam negarane utawa daerah Ibrahim bin Adham. Fatara kamu kau tinggal sapa Ibrahim asal tonata ing kekuasaan wasdatalan tenanan sapa Ibrahim fil ibadah ing dalam ibadah fi Makkah ing dalam Makkah wa ghairi halan jane Makkah. Wa fi risalah al-Qusyairiyah lan iku tetep kasebut ing dalam risalah Qusyairiyah. Utahe ana dawuh ngene, wa Ibrahim bin Adham iku Abu Ishaq Ibrahim bin Mansur mingko roti Balagh saking daerah Balagh. Karena ana sapa Ibrahim min abnail muluki setengah saking anak turune raja. Fakhara jamaka metu sapa Ibrahim yauman ing dalam siji tempo. Siji mangsa mutai sayyidan hale wong sing berburu. Fa athara mongko ngejar sapa Ibrahim sa'alaban ing sa'lab ing luwak au arnaban utawa ing misale apa niku. Kelinci utawa truwel. Wa utawi Ibrahim bin Adam fi talabi ing dalam ngejar sa'lab to arnab. Fahatafa mongko nyuwara bi ing Ibrahim po hatifun apa swara. Hatif swara tambah rupa ya Ibrahimu he Ibrahim. Alihada ana krana iki khuliqta digawe sira, ambiyada ta kelan iki umurta den perintah sira. Urip kok amen bedhaki luwak iku apa-apaan. Ya aneh. Dadi urip amen bedhaki apa? Tapi cerita iki jelas keliru iki. Mergo nek bedhak luwak kok luwak dikira halal. Mulane Senawawi gak trimo diketi au arnaban utawa napa? Kelinci. Dadi iki politik. Dadi ulama ya politik. Mergo nek ditulis salah bantok berarti oleh wong ngejar wah, lah kok musibah no. Jadi diketi au arnaban. Padahal Truwailu ning Timur Tengah bono ora ya ora. Soale politik ya. Jadi ulama ya duwe apa? Kulo wis termasuk kiai sing iso politik. Jadi ngakali hukum iku penting apa? Kulo niku jek eling riyen ngaji Mbah Mun. Ini kisah nyata. Kulo dereng nate roh Mbah Mun itu terkenal apian, tapi nate duka besar gara-gara muncit riyen agak ono gambare. Muncit itu agak ono apa nih? Gak warna gitu, boten full color. Paham nggih Misbah ya? Dadi gambar tikus ambek bajing niku sami. Trenggiling ambek kawok ambek endop iku sami yang ora warna. Tak warai dadi kiai fikih. Singkat cerita, cara kitab Fathul Mu'in iku ndop ya ora Fathul Mu'in tok semua kitab fikih. Ndop iku termasuk kewan halal. Mergo Nabi nate wonten sahabat dahar ndop ning ngarepe Nabi. Nabi diam ketika Nabi diminta makan ora dong, aku ora biasa cuma halal tetep pangan. Lha iku ning gambar ndop iku persis apa ben biawak gawaten persis kawok nak ndop. Kawok. Delok wis ning kamus iki Misbah kamusku sing kiai-kiai kuno iku mesti gambarin ndop persis apa biawak. Seliro. Dan saiki ana gambare. Fal color. Dadi seliro misalnya berwarna. Iku ora ira berwarna kan debatnya iso berwarna dan tidak. Kan corake kan beda. Walhasil akhirnya kiai-kiai pinter ngakali. Jadi nak maknane yo wasinjab lan bajing Arab. Wadab lan kawok Arab. Jadi anggar sing halal-halal itu dimaknani Arab. Lah aku dikonco ki alim. Wong dhisik termasuk alim lah.
Riyen ngaji Mbah Mun kan dereng santri dereng banyak gitu. Maksudnya kan ngaji kitab Wahab kan mboten kathah lah sing melok. Mergo wedi kadang kon maca dadi semel era ngaji wae. Harga udah dop kawo Arab sinjab. Suatu saat ana makna sing Mbah Mun niku mikir. Menawa mikir ya mikir carane piye santriku gak mangan kewan iku. Kok tak dimaknani? Misale dimaknani dop iku kawo padahal malok daftar hewan halal, kok santri nebar golek kawo kan resiko no. Akhirnya dimaknani apa? Kawo Arab. Bareng sesuai maknani kok kangelan muni Arab terus wis suwe kok ora sing bangun mikir. Menawa ya mikir wae ora kok mikir gak iso mikir carane santrine gak golek kewan. Lan Allah bah muni Arab meneh. Tadi santri do ora gajar. Sing go guri Allah bah muni Arab meneh wis. Tapi iki nyata ini kita kono lek Lukman niku. Wong sedan niku ora khusuk-khusuke kiai. Iku separo yang ngalalo bajing, paham ya? Keyakinane daerah kene, ngene iki mis baru cara tanggamu mangan bajing daran fasik to ora? Gak umume wong daerah Magelang, daran bajing halal ta haram. Ora kiai ne, ora kiai. Ora kiai ne, masyarakat e. Halal to. Kowe hen. Halal kowe, Mas. Halal rata-rata kiai mergo sinjab iku daftar kewan halal kiai maknani. Bajing, lah tak main resikone kan bajing mbek tikus ning foto kan padha. Sing gak full color lho. Nak full color kan ketara, nak bajing warnane kuning, nak tikus ya ngono iku tikus. Nah, singkat cerita. Ini kisah nyata. Mbon niku zaman kula kelas tahun. Suatu saat iku prosesnya dadi wong alim, terus makili Pondok Anwar. Pasul Masail kula cek menangi Mbah Mun kersa dadi lajnah. Yo ono utusan Pelauso, Lirboyo macam-macam. Sing utusan Pelauso pas iku putrane Mbah Ahmad Siddiq Virjon jane. Wah, macam-macam lah, sangka seluruh pondok Indonesia. Kalau riyen saya purun cara pakai, saya pensiun jadi wong sufi. Nah, problemnya di Fathul Mu'in itu saroton. Itu termasuk daftar kewan haram. Saroton itu termasuk daftar kewan haram. Nggih nggih Mas. Saroton itu melok daftar kewan haram ning kitab Fathul Mu'in. Kiai sing aram no maknani saroton kepiting. Berarti piye? Kepiting termasuk haram mergo saroton dimaknani. Tapi kiai-kiai sing halal no maknani ku yuyu, jangkan. Pokoke kepiting bedari. Perkara nek dimaknani kepiting haram. Dan kalau baleni malih ya, rungono ngene ya, saroton niku ning kitab Fathul Mu'in daftar kewan haram. Berarti nek maknani saroton kepiting, berarti kepiting haram. Kiai-kiai do dake dadi maknani saroton niku yuyu. Jangkang sing mlayu buanter lho Mas ning pikir segoro. Apa? Jingking. Ya pokoke bangsa ngono niku. Saroton aman. Kepiting ku aman. Mereka nek dimaknani kepiting haram. Lah Mbah Mun niku termasuk orang yang meyakini kepiting haram. Tapi santri udah nurut orang barang enak. Wong Lukman ya mesti tahu man. Mereka bangun nak mana di saroton kepiting, no? Kepiting. Walhasil itu kiai-kiai itu iftaraku firqatan, faminhum darani halal mayoritas, faminhum darani haram itu minoritas. Man kula nganti sakniki niku kadang teng Jiwono napa teng pundi. Kadang-kadang santri didolani kiai niku kepengin ngekeki makanan termewah. Cara mereka termewah iku kepiting. Padahal kula niki rondok yakin nek kepiting haram wong sanate sanat haram. Akhirnya tak akali nak jajan rawani berarti kan ikhtiaron. Tapi nak tamu kan kal mayit ya wis kepeksa. Tak takono kiai-kiai kajen niku. Kiai kajen kan ya keluarga kula kok. Ora ana Gus nek ngene sing ngaramno sitok ora. Ada wonten. Wah, itu yang paling lucu gitu. Ini yang kisah nyata gitu, Mas. Bareng debat itu karena beliau lajnah ya, orang yang paling dihormati. Biasanya kan ada lajnah mukharrir itu ada 3 atau 4. Di antaranya beliau. Zaman itu masih kerso beliau zaman itu. Sekarang kan buatan wonten Gus Naji, wonten putra-putrane yang pun alim. Saroton itu ada yang musawirin, Ba'du Musawirin itu mendebat gini. Yai di Munjid itu yang enggak santri sarang tuh, santri sarang kan rapati wani, ke kiai ini tenan. Musyawarah Badul Masail itu
Nak santri utusan wani ora kiai ini tenang aja debat. Kiai ini ora mati wani. Lala kepiting sikile jengking pira-pira Mas? Sikile. Pira? Oh, ayo lho. Lho iki penting sikil iki. Gak pira iki Mas. Gak sing poro ya, Sos. 8. Lho iki hukum kok sembrono. Aku eling Syekh Nawawi iki, muni salaban kok dibadeni orang gak mungkin riwayat kok loro. Mesti salah sitok, cuma nek muni salaban iki perkara iki. Anak luwak termasuk hewan buruan kan sampai dipangan kan jenenge berburu. Berarti pengen kok meyakini luwak. Lah kan bahaya iki, mana diganti arnaban ora luwak tapi apa? Dan sembrono alim. Apa? Pira-pira sikile? 8 ya. Apa 10? Gak kacak pira-pira. Gak tau nyekel. Nak kepiting wis kepiting. Mau pangan tok ora tau ndelok. Walhasil itu debatnya lucu. Ya capit dihitung sikil yang mau ngerti gue gerak. Walhasil sebagian musawirin matur ngene, yai. Niku sing teng munjid itu jelas maknane niku mboten kepiting. Saroton jelas mboten kepiting. Mergi teng munjid iku sikile niku 10. Kepiting namung 8. Pokoke batahe urusan sikil. Urusan jumlah sikil enggak terpenuhi. Aku roh dukane Mbah Mun pisan to. Sampai saiki jek eling, dukane bahasa Arab. Mbah Mun nak duka bahasa Arab. Ya lek kan sing nak duka bahasa Arab. Dadi enak dadi sing kadang wong ora paham dadi enak. Agar duka banget bahasa Arab. Aku jek eling. Bantai ku mboten ya ini ku jelas carane mboten kepiting saroton. Iki sikile niku kirang. Mbok kirang mbok keluwen pokoke jumlah sikil itu masalah kurang pasti ketoke kurang. Terus bangun duka. Lau suwirul kalbu bisalah sati arjulin. Aqultum innahu ghairu kalbin. Perkara sikil kok geger. Saiki ana wong gambar asu sikile mok 3. Tetep asu ta ora asu. Perkara sing bantai iki berdasar jumlah sikil. Dadi lau suwirul kalbu bisalah sati arjulin. Aqultum innahu ghairu kalbin. Akhirnya meneng kabeh. Tapi ya tetep do bali lho barangnya. Dadi ngaramno kepiting kok ngaramno ndok wong wedok. Wong yakin haram lah ya tetep bodoni. Barang haram lah ya tetep bodoni. Kodok subuh ini muni haram lah. Dadi ngaramno kepiting kok ngaramno wong delok wong wedok, ngaramno bodoni. Niku angel. Yakin haram lah kan jalan terus. Zaman akhir mulai sesuai ngaramno riba, orang ini mulai angel. Tapi santri-santri ini cak akeh sing nglakoni, wong ora tau investasi. Dadi ninggale ora krana wedi haram, pancen ora tau. Engko nek mulai investasi yo piye meneh. Kelakuan-kelakuan ngene iki kan. Kaya Kiai Zuhud, mergo orang kenal pejabat mulai gelem subhat. Piye meneh jarane. Nek sing ora kenal ya tenang ae yo. Paham ya, terus ulama itu ya kabeh ijtihad. Ijtihad itu berdasar cara berpikir. Mulane riwayat cara Imam Ahmad bin Hanbal, saya coba percaya riwayat sik. Delok ulamae muta'assib ta ora. Tapi kalau dia sektarian muta'assib riwayatnya harus kamu tolak karena dia pasti punya kepentingan mengintervensi makna hadis. Dia punya kepentingan mengintervensi makna hadis. Makanya ahlu hadis sebaiknya tidak bermadzhab. Dia rawi ya rawi saja, dia tidak boleh bermadzhab karena kalau dia bermadzhab dia akan maknai hadis itu. Kayak Syekh Nawawi iki, wong salaban kok diganti arnaban. Lho kok mikir deh, nek salaban iki santriku ngati golek. Luwak perkara. Padahal iso wae luwak tenan, cuma pas iku Ibrahim bin Adham urung Islami kan cek beli. Dadi rong roh nak luwak iku haram, ora ngaji. Cara aku dadi sarae luwak ra elah mung zaman rong bener ae ngono apa? Paham? Ngono wis bener. Karena dadi daerah kene becing halal. Nah, nang kono mayoritas haram apa halal ya? Kiai ini. Paron, mereka paron. Teng daerah kulon niku. Dadi kulon niku koyo melok tersangka. Agar wong bedil bajing paring cara Gus Pak haram lebih kiai ini mungkin haram. Dadi aku melok partai haram gara-gara kulon niku mon identik banget mbek sarang. Dadi angger sarang haram, sarang Mbah Mun. Sing kene teman nggih benten, padahal kene teman pali Mbah nggih benten. Dadi yo do wis golek kepiting tetep akeh.
Kula nate esuk-esuk dijak jalan-jalan ya teng pondoke. Wae bekas. Lho bocah-bocah mangan kepiting. Nggih. Ya ngerti nek aku ngaramno nggih ngertos. Wah. Ambek guyu lho wah. Ya wis biasane bengkel haram niku mboten mati guyu. Iya ya angel. Bangsa ngaramno iku apa teh? Lah itu ada cerita unik. Dari Mbah Mun. Kula nate jak tidak Mbah Mun. Ini cerita fikih. Bapak itu nang nibari aben bapak Mbah Mun. Bapak iku ha. Iku besuker maksudnya Mbah Mun. Kepiting dijupuk. Ibu iku ya rada kudu guyu, kepiting dijupuk. Ditakok ning gentong. Singkat cerita ning gentong iku kuat 3 dina. Dadi aku ngaramno kepiting pancen ya cuma dhisik bapak iku tau jupuk kepiting. Ditakok ning gentong kuat 3 dina. Artinya cara fikih kan masalah besar itu berarti masuk definisi ambibi, paham ya? Ini cerita, tapi kira usah oke balelo foto kamu sebalelo. Mau iki cerita kenapa Barmun ngarahno iku. Mungkin cerita hukum ke balelo lah. Jadi tahu tidak kok teng gentong kuat 3 hari. Artinya kategorinya itu ambibi. Lah jare sing iki ngalalo. Aku ora tau jajal. Pancen ora kepengin roh, perkarane ben tetep salah. Wis repot sombong balelo kuwi. Tapi kula nganti sakniki ora tau muni haram, ora tau muni halal. Setahu saya kula anggere bertamu teng Jakarta teng Jono anggere hormat spesial itu disugoi kepiting. Tapi kan biasane wong sugih nek nyugoi kan gak sitok. Akhirnya kowe mau mangan kerupuk buat tempe pokoknya selagi bisa dihindari tak hindari. Nah kowe kan haram liyane kadung akeh. Gede dari kepiting wis wetengem wis haram liyane. Wis kadung menisan Prabu. Kadung weteng elek muga-muga pangeran sepurane sing apa akeh ngono kadung apa. Nah kemudian ini kembali lagi, kemudian ada tidak semua ulama mengatakan haram karena definisi amfibi itu ulama tidak sepakat. Ada yang cara pandang itu yang kalau cari makan di darat sama di air itu sama. Dan itu yang menguntungkan sing darani halal. Saya kepiting dak kok musola iki. Paham ya Mas? Dak kok musola iki. Nah, ini cara keluar tepat lewat pintu. Berarti dia di darat sama di air sama-sama terkontrol. Contoh kayak kodok. Kodok itu dakok ning banyu golek lenge ya tepat. Paham betul. Dakok merugen sing selek gubitane akeh. Iku mlebu ya roh. Dalam. Iku berarti amfibi. Lah lele itu tahu dijajal Mbah Fadl. Lele itu pernah dijajal Mbah Fadl itu ya kuat 2 hari. Tapi lele itu nak ning darat kan kosel-kosel Pak Gandum. Jadi dia ini kuat suwi tapi dia golek dalan nabrak. Berarti dia hanya bertahan lama tapi sebetulnya ndak ikhtiari, ndak secara nalar normal gitu. Mulane wong darane lele halal kabeh senajan to ning darat kuat lama karena dia napa? Nabrak. Nak kodok kan oroh kodok. Kodok terus welut. Welut aja udah keberatan menabrak. Contohnya kalau welut aja itu. Oh, ini orang partai seneng halal kabeh. Apa contohnya? Apa? Kodok. Iku apa jenenge? Pulau banyu ya. Tapi mesti kalau darat tok ya haram terus foto. Gak sitail kan yuyu ya? Bulus. Bulus ya roh dalan gitu. Lah iku ana sing arifi. Mergo nak takrife mau urip ning darat mek laut kuat suwi iku engko lele mlebu. Welut ya keberatan. Jadi tes-tesane ngono. Jadi cara pandang ulama itu macam-macam. Mulane riyen wong masyhur itu, ada ulama bareng ngetes lele ku kok kuat suwi. Terus rembukan mbek ulama sitoe. Kebetulan ulama sitoe rada uraan kados kula ni, apik lah cangkeme elek. Wonge sing apik ngaramno iku sepuh, pas iku umure wis 70. Aku jajal lele tak dakok ning gone omah iku kok kuat suwi. Engko nang elok amfibi. Nah amfibi ra haram. Lah kancane iku kiai sing golek lele zaman nome. Mendinge kiai cangkem elek ku. Lah kadang bentuknya melek. Ngendikan nak santrine iki kancane, akhire yo
Enak sampai mbok haramno wis tuwek meh mati sih, lagi ngaramno lele. Aku cek urip suwi, kowe muni haram bar mati lah aku. Maksudnya enak wae jek tuwek kowe muni haram, kowe bar muni haram mati serabuta mangan lele. Lah aku cek urip suwi. Moh aku mau melok ngaramno. Jare sing alim itu, cangkem kok ngono. Maksudnya bicara bukan hukum tapi omongane ku do bloyor. Mulane kula muni haram mbek wong investor yo kakuati. Misale kaya kula kan kiai. Kula niku utang wong sugih iku tanpa bunga kan do oleh ngaku kiai ono kramate. Ya kuwate ku wong tak haramno jenengan golek utangan gampang lah kula. Perkarane utek do elek iku mesti cangkeme yo. Yo elek. Lah nek usah kan jenengan golek utangan rantuk tanpa bunga gampang. Wong jenengan kiai di umat akeh lah kula. Nek agak bunga agak kantuk utangan, repot. Wah yo kacau nak hukum diatur. Jadi kulo cilik. Jadi nak kiai kajen wis ra usum, daerah kajen, daerah Juwono Patis kaya ijma nak kepiting iku. Halal. Mergo wis penggaweane yo kadang sing salam templek santrine sing wadol kepiting macam-macam. Dadi hadiah yo kepiting, salam templeke kadang nggo investasi ning perdagangan apa? Nak teng mriki sepakat ya halal. Oh halal kan wong sikile kurang wajane. Dadi bantah-bantahan dhisik iku sampe ngono. Aku nganti sakniki terngiang-ngiang. Lausu wirol kalbu bisalah sati arjulin. Aku tum innahu wirol kalbu. Saiki kowe gambar asuk sikile mok telu. Terus gak asu, mok perkara sikile kurang. Karena beliau sangat karismatik, pasti aku ya putus haram. Tapi kita ya udah orang ngelakoni. Ada akhirnya gara-gara itu terus ono trik. Ya, jadi kiai butuh trik. Kemana nih dok? Kawo Arab. Bukan gerasa halal kalian dok? Kawo Arab. Buat sinjap lan bajing Arab. Arab. Jadi kadang bari kemarin ngaji ono santri takok ngene gitu. Gus, ning Arab ono klopo? Gak ono. Mangan opo? Pasti bajingan terus mangan. Itu kaya ora percaya nek Arab kok ono apa? Bajingan ora kacar gawe. Jadi santri ku sing belingu, kalau di konco santri cah pati pedalaman daerah ngembang, ya wis duwi. Dekne ngaji, cilike itu tukang mangan biduk, burung garuda. Apa alap-alap cilike, soal hasil tuh gede-gede mondo. Bareng mondo kewan sing cilik tau dipangan, kaya biduk, kaya alap-alap ndak haram kabeh. Alasane duwe cengkeraman, mbek duwe kan mikhlab ambek napa? Mingkor ya apa? Mingkor mikhlab di mikhlabin punya cengkramannya. Berarti dia kata aku. Kalau dia kan nate rois. Angdang kula Gus, iku masuk haram tenan. Yo haram karwan cengkramane kuat kan ora kuat oleh golek mangan piye. Wong pengira gawe iku golek alat mangan, Gus. Lah ora kuat terus piye? Wong dene ra duwe peso, ra duwe tembak. Kalau riyen ora tahu bayangno nak Basul masak itu ketemu cah elek. Masak takokane ngono. Tak takoki. Lah bapak kok mondok ora tahu Gus, Mbah berapa? Wis lamanya arep. Takokan kok ngono jare. Cara dene iku keberan wong kok alat sing dienggo berburu kok sebab alat iku di haramno. Mestine kan normal lho. Sembrono itu. Mulane nopo masalah halal haram itu jarang disemujma alaih. Pak, mulane kejogeman darani fasik wong sebab mangan barang sing haram cara kowe. Iso wae ijek mukhtalaf alaih. Paling semujma alaih mu pinten to? Paling celeng sing karuan mujma alaih. Wis wae jarang semujma alaih. Tapi kowe kudu roh imame, terus imame ada kepastian tidak merujuk pendapat itu. Engko nang pas muni halal tuwek-tuwek muni haram, mergo meh mati mau. Kula niku menangi kiai-kiai unik. Termasuk menangi kiai sing ngape jajaki ngaramno teror. Yo meh mati ngono wis tuwek, tak parani tapi terkenal ngalim. Di kula niku terkenal
alim isih amatir isih enom, kono junior, kono alim senior. Wis sepuh. Parani. Bariku terus kabundut. Gus aku kok kepikiran terong ketok haram. Aku saged banget santriku bar mangan terong kok ngantuk. Jadi iku rak mirip apa? Ganja. Apa? Sapu. Tadi mirip apa? Sapu. Dia mirip kecubo gitu. Pokoknya mirip sapu. Lah ampun yang cok dhisik kan ampun mutawatir yo Gus. Malah santri-santriku anggere iso turu ayo nyambel terong Gus. Golek takbir. Bahasa Arabe terong gak bandinjan apa? Iku terong. Golek takbir iki bandinjan. Kang pirang wulan kapundhut. Tapi alhamdulillah sing ngape ngarapno. Mergo kiai iku sing tau diloroi kiai alim nom jenengan wis tuwek muni haram. Ngomeh apa? Aku lho urip cek suwe. Dadi wong iki sekali-kali dadi ulama barang ya. Dadi ulama ngono niku kepikiran kowe ora ngorder fatwa terus sak karepmu dhewe. Dal sing mikir ku kepikiran. Karena Allah itu dalam hal halal haram itu unik, kadang buka tenan. Sampai ana ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram mu'li taftaru ala wahil kadzib. Jadi kamu jangan pernah bermain fatwa dalam masalah hukum bilang hadza halal wa hadza haram. Dan kamu pasti bohong atas nama Allah. Karena kalau kita bilang haram, artinya kita menginformasikan ke khalayak bahwa Allah melarang. Padahal kita tidak Allah. Kalau kamu bilang halal, kamu juga mengatakan Allah menghalalkan. Karena kita bilang halal haram itu kan pasti mencatut nama Tuhan. Loh, Bah itu siapa sih? NU itu siapa sih? Muhammadiyah itu siapa? Kan enggak siapa-siapa. Sampai bilang haram itu ada auranya karena haramahu kan artinya mencatut nama. Terus ngancam neraka bar. Halal berarti halallahu berarti Allah juga yang kita catut. Terus engko iso swarga. Lah dalam hal-hal yang detail koyok kepiting, koyok lele kan gak mungkin nih gue Quran ono bakas pecel lele. Makanya, kalaupun kita bilang halal itu kategorinya karena maskot anhu. Maskot anhu berhubung roh, ayo dong muni halal ayo dulu. Jadi muni halal ora kok. Ojo koyo kowe muni halal terus yakin halal. Iku neraka iku ben mlebune, paham ya? Tak warai kowe nek muni halal iku mergo iku maskot anhu. Iku nek ngene hadis sahih wa sakataan asya'a rahmatal lakum min ghairi nisanin fala tasalu anha. Nah Allah lan nerangno, Rasul lan nerangno trene iku halal. Tapi aja darani halal sing bebas hambatan mergo maskut. Baleni malih. Halal itu kan ma'ahallahu. Haram ya ma'harramahu. Pasti seorang ulama bilang halal haram itu mencatut nama Allah. Makanya ini masalah serius. Sampai Allah ngendikan wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib. Hadza halal wah ada haram. Pasti ditaftaru ala wahil kadhib. Pasti kamu menjual nama Allah. Terus ulama-ulama sing kados Basim Asy'ari, kados sakniki Mbah Mun, Bapak kula. Itu orang-orang yang seneng guyon karena takutnya ini masalah serius, masalah. Akhirnya guyone takut kalau ini sampai di atas namakan Allah. Kan mau enggak mau. Makanya kenapa ulama sekali keliru itu hisabnya berat karena mencatut nama Allah, pasti yang dipakai nama Allah. Mulane kados kula untuk meringankan hisab, kula teng pundi-pundi sering ngebis pikiranku kok santriku nyuper khatam-khatam jare sana-sana nyupiri aku, dal nyupiri arang-arang ae padahal goblok permanen ae kok nyatut namaku. Misale kula diderekno rugen terus, mlarate permanen. Bareng ra iso nafkah ibu jo, mari sering derekno. Kan iso. Ngono tak pikir, dadi aku kemah. Mulane aku jarang diderekno santri. Misale Mustafa mbek Rugen aku ning ndi diderekno. Engko terus suatu saat gak blojo ya bar istirahat roh. Lah ya umum derekno Gus aku. Masuk nang ngertok ora apa-apa sesuk, mari derekno ra tok bagian. Kepala perkara nathuk muni. Mari derekno ra tok apa? Bagian. Oh malah perkara. Urung tok akhirat. Mlebu neraka iku mergo bakat dosa permanen. Bareng bun neraka jute kula mun ngaji jalalan Gusti lho malah dikowo-kowo tok.
Makanya ini masalah serius. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza. Pasti ditaftaru ala wahid. Kalau nggak ada contoh, ini orang-orang yang Islam ekstremis, apalagi yang tukang monis orang bid'ah, itu harus ngaji ulang di Sahih Muslim. Di Sahih Muslim itu ada cerita gini, ini hadis Sahih, nggak bisa ndak. Ada seseorang itu sedang sujud. Sujud itu api-api ibadah. Terus diinjek sama orang fasik. Diinjek, kepalanya itu diinjek. Bareng diinjek, si yang sujud tadi mangkel. Saking mangkelnya fawwah, la yaghfiru wahula. Demi Allah, kamu nggak akan diampuni oleh Allah. Singkat cerita, di saat itu juga ada nabi yang masih sugeng, diberi wahyu sama Allah. Katakan sama fulan yang sujud, bagaimana mungkin dia mengatasnamakan sifatku pada seseorang hamba. Beritahu dia, saya mengampuni orang yang menginjek dia. Dan sujud dia tidak saya terima. Itu semua syuratul hadis sepakat. Allah itu tersinggung, namanya dicabut. Coba Allah itu menamakan dirinya Ghafur misalnya. Jelas ya, Allah menamakan dirinya Ghafur. Kemudian karena ini orang ini emosi, nama Allah dicatut. Terus diterapkan, Allah tidak akan ngampuni kamu. Kata Allah, "Man dzalladzi yata'alla ala fulan alla aghfira dzunubah." Bagaimana mungkin saya dipakai sumpah-sumpah, ditarik-tarik nama saya bahwa saya tidak ngampuni orang itu. Mulane terus ana ulama nggih netral, nek mangkel wong ndak muni jancuk kakeane, wis iku luwe aman. Nah tak kok pengiran kiai jam dijancuk. Lah atas nama jenengan ya ora persis jawab paham nggih. Paham gitu. Resiko. Tapi nak sak kowe-kowe ya ora ono hisabe wong keliru. Kan kelirune sakit. Jadi akhirnya keliruku ya biasa. Saya ulang lagi ya. Kita kan tidak pernah tahu tentang Allah. Tapi yang jelas sama nafsahu ghafuran. Allah menamakan dirinya itu Ghafur. Dan alam aturan syariatnya, siapapun buruk apapun ada kemungkinan dia tobat qoblal maut. Apapun baik kita ada kemungkinan su'ul khotimah. Dengan potensi seperti itu kamu nyatut nama Allah atas nama apa coba? Misalnya saiki ana wong lagi maling, koruptor wis diburu KPK lah. Kowe gedeng kaya apa iso wae dekne sampean husnul khotimah. Iso wae sing nangkep sampean su'ul. Sing rasa apa? Makanya kiai-kiai alim, setahu saya kiai-kiai alim itu biasa kancaran koruptor. Ini bukan karena melegal. Kiai pikirannya ra kaya LSM. Nak pikirannya LSM kan fase kok dikancani, ini menjadi legalitas bagi koruptor. Ini perselingkuhan agama dan kekuasaan malah orang bahasa orang ulama para koruptor dari perselingkuhan agama dan kekuasaan. Ki ora rasane dadi ulama. Ulama iku ora wani monis wong iso wae wong sing mbok arani saiki fasik sok ben soleh. Sing saiki kowe soleh sok ben orang akeh ceritane Wahsi. Wahsi itu qatilu Hamzah habban nas ila Rasulillah. Kaya apa pangeran perlakuan Wahsi akhire to? Kaya apa Sa'labah, tukang ning masjid, gak tahu salat gak saf awal sampai diarani hamamatul masjid, merpatine. Akhire apa? Suul. Iku cek ditunggoni Kanjeng Nabi. Bila kowe trimo tunggoni Mustofa to semalam. Sing gadoli sapa nak gawe suul khotimah. Akhirnya kiai-kiai kancaran fasik dia tenang aja. Orang kok melegalkan kefasikan. Dia nggak ingin menvonis orang lain, nggak ingin menvonis orang lain. Kulo umpama kulo, kok ana wong sing diburu KPK mriki, njuk sambutan ngaji tak kon mulang kok. Piye carane menghindar, macam-macam tak kon terang. Cuma engko terakhir tak kon carane menghindar kon neraka, ora kok KPK tok tapi kon neraka. Enggak boleh mencatut nama Allah. Akhirnya Allah, tapi tentu orang sujud tetap baik. Akhirnya walhasil si yang sujud tadi dikasih tahu Nabi itu terus tobat dari menvonis ya sama-sama husnul khotimah. Tapi ini pelajaran bagi kita, mencatut nama Allah itu tidak mudah. Bagaimana Anda yakin? Misalnya saya sebagai kiai, misalnya terus rukhir ngaji turu, kue kiai organisasi, biasanya rapati seneng ngaji. Ngaji turu gak disiplin. Wah ini udah kayak sekolah unggulan, gak ada yang tidur, semuanya siaga. Wah, gak nyeneng no. Gus Bak mesti rasa seneng. Nah, kata ini yang mulai masalah. Kalau dia tidak seneng urusan dia, karena dia kiai organi biasa sekolah unggulan, yang anaknya siaga terus, on time semua, bareng roh ngaji pondok, ono santri. Terus si orang ini karena peneliti sekolah unggulan, pasti Gus Bak gak suka. Pasti saya tersinggung. Bagaimana nama saya dicatut saya tidak suka? Saya ini kiai yang gede sepurane. Yo ngerti dari awal nak potensi wong turu itu tinggi. Mergo kakean banding jambat.
Kan bar nyabu terong. Nah, dengan pengalaman seperti itu kemungkinan aku melihat turu kan fenomena biasa. Kemudian nama saya dicatut, Gus Bak mesti gak rido, mesti saya kan tersinggung. Kowe kok iso nyifati aku sekasar iku. Aku ora ngono iku perasaanku mbek santri. Paham ya? Allah juga sama. Terus aku misalnya mendingin, Allah gak bakal. Kalau begini betul, Allah gak bakal ngeridani wong zina. Allah gak bakal ngeridani zina, betul. Tapi kan ada nih, wong sing zina mesti suul khotimah, masalah. Allah orang ngeridani zina jelas. Tapi karena wong sing zina soalnya suatu saat tobat. Gak iso. Allah mesti ridho mbek pengurus masjid iku ora mesti. Nak ngurusi masjid apik iya, tapi nak ridho lah salah bah kurang apane. Iku pengurus masjid zaman Kanjeng Nabi kurang hebat. Pengurus masjid di era terbaik yaiku rupane zaman Rasul. Enggak boleh nyatet nama Allah. Makanya ketika ane pangeran wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Mesti litaftaru 'ala Allahil kadzib. Pasti kamu bohong. Nah kecuali yang mansus ya, yang mansus itu eksplisit disebut Quran dan hadis. Misalnya Nabi mengharamkan celeng. Iku yang darani celeng hukumnya haram dipangan. Tapi kira usah darani sing mangan celeng mesti atine atas. Pangeran nak butuh ngubah biar selesai. Rasulullah kurang sayangi Allah ning Rasulullah. Sangat-sangat sayang. Pernah Nabi itu janggal bahwa orang yang membunuh Hamzah dan yang melukai beliau saat perang Uhud berat dapat hidayat. Nabi ngendikan kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi anbiya'ihim hakadha. Nabi nyebut hakadha itu sambil menunjuk sanaya. Sanayahu ini karena ini rompal. Jadi Nabi itu pernah gigi serinya itu agak pecah sedikit. Tapi tambah ganteng, itu masyhur. Orang kaya kowe gerompal terus pala. Jadi Nabi itu stres teger ganteng. Iku bar rompal. Beliau itu enggak pati pede. Ini kabeh wong sepakat itu tambah ganteng. Wis bakat ganteng dadi rompal ora rompal ya tetep ganteng. Makanya Burda nak ngelem Nabi ku unik. Faturru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Wale sayang suqadron ghairu muntazimi. Jadi ngelem Nabi kenapa Burda dikatakan madhah terbaik. Nak ngelem Nabi weleng-weleng katakane faturru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Untean mutiara. Mutiara itu kan indah dan mahal dan bersinar. Mutiara itu akan tambah indah kalau dia dirangkai. Misalnya jadi kalung. Faturru yazdadu husnan wa huwa muntadimun. Mutiara itu tambah bagus kalau dirangkai. Tapi wale sayang kusu qadron ghairamun tadimi. Misalnya mutiara tak dakok ning ngene gegaman tangan lurus tak sebar. Ya tetep api wae. Ceblok ning ndi wae ya tetep api. Misalnya jejer watu ya ketok api. Gelasan ninggalan ya tetep ketok. Nah, Nabi itu sifatnya kayak itu. Pas fisiknya terangkai bagus ya tetap bagus. Ketika sudah gak terangkai bagus ya tetap bagus. Jenenge faturru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairu muntazim. Lha wong kok pinter ngelem sampai ngono. Iku wis wong kondang. Sampai Nabi itu mendengar lemane Burda itu gak menangi Nabi sama sekali. Wong tiang anyar, Burda itu tiang anyar. Karena dia punya madhah yang bahkan sahabat pun gak pernah melakukan madhah itu. Terus ngipi ketemu Nabi, terus dia dikasih kemul ya. Karena dia pas itu sakit. Wah ngipi dikemuli Nabi. Sekamane cung, madhem kok apik. Istilah dia tak kemuli Nabi ngendikan tak kemuli tok. Tangi mari kan. Mulane darani burdah. Burdah maknane kemul. Jadi terus dene bareng mari dibari Nabi terus itu baru dipublikasikan. Di dulu dia ngelem tuh ikhlas ya, hanya dialeknya dia dengan Nabi di kamar. Tiap neng kamar madhe. Ikhlas. Ora diistighosahno riyen dereng mboten dikasih. Ora didol mboten ora ngono-ngononan. Terus bareng dipeni ketemu Nabi baru ngrasa legal dipublikasikan. Nah saiki kowe ora usah ketemu Nabi kesuwen terus ketok ya abot isi kowe dipublikasikan ya ana sing tepak nak balik entuk dhuwit nak sing balik wis pokoke ayem ngono ae. Tapi saya ingatkan tapi tetap baik ya. Apapun itu tetap baik namanya syiar terbaik. Walhasil Nabi itu kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi anbiya'ihim hakadha. Termasuk tentunya Wahsy karena Wahsy itu qatilu Hamzah. Pembunuh Hamzah. Dan orang yang nyuwun sewu ya cara dhahir yang dipasutno Nabi. Tapi singkat cerita karena Nabi sering nyuwun sewu sering masutno zaman itu lah. Sebelum ada larangan sering masutno. Terus ayat turun laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum
zalimun. Muhammad kowe kekasihku lah, tapi nak intervensi aku ra iso, aku tetep pangeran. Ben aku iki barno cek nyepuro cek nyekso. Dadi laisa ora ana iku laka kedue sira Muhammad apa seun minal amri. Laisa laka minal amri seun. Au yatuba alaihim. Dadi kamane cara terjemah Mas kowe iku ya kekasihku, orang paling saya cintai, tapi urusan keputusanku iku hakku. Kowe aja intervensi. Tenang, wahsi sing paling fatal salah malah diparingi kita. Semenjak itu ndak ada kiai alim pun di seluruh dunia gampang ngecap. Pemenang mau buronan KPK. Ora oleh kayak ngecap. Lah soal kayak gemes ya gemes semanjan koruptor. Wong ke melarat suwi iku timbang jamuk bojo perkara ra warisan, atok sawangane dimelaratno koruptor. Kan kita butuh penjelasan tentang kemelaratan kita. Timbang ke darani melarat ra pedes pergawe atok muni piye gara-gara koruptor. Akhirnya kita padahal zaman rongono koruptor kita sudah. Tapi kita butuh penjelasan konkret supaya melarat kita ndak kita yang salah. Akhirnya nyalahno. Ajane ora ono pengaruh. Wong sugih yo akeh, padahal koruptor ya akeh. Nyata wong sugih tetep akeh. Semenjak itu Nabi mboten nate maksud. Mergo ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Tapi mesti ya au yu'adzibaum. Ya ada potensi orang itu di. Jadi misalnya ada orang yang nginjek orang sujud, ya potensinya Allah nyiksa ya ada. Tapi potensinya pura ya. Artinya ngene lho, nak kowe mangkel atas nama ana kowe dhewe jiancuk celek ana wong sujud kok dijek. Tak jiya to si atuk ngono. Kan kowe ora nyatut namane Allah. Paham ya? Jadi itu masalah paling susah dalam kita sebagai ulama. Kita siapa saja. Mergo wala taqulu lima tasifu al-sinatukumul kadhib hadza halal wa itu kan sama dengan perdebatan begini. Ini rungono tenang, awas ya nak salah. Itu gede. Imam Syafi'i itu orang paling teliti masalah nikah. Sehingga dia mengatakan nikah itu harus ada walinya, terus harus ada dua saksi itu harus adil, walinya pun harus adil, terus walinya ditentukan harus bapak, kalau bapak mati mbah, kalau mbahnya enggak ada akun sakit. Wongnya detail, waline diatur sahite. Abu Hanifah itu acak-acakan ngomong nikah. Nikah bersing wedok gelem ya wis, wali sementing izin, ra teko ngesawangane oleh ya wis. Peksi cek fasik cek keriting ya ora apa-apa. Oh sauni-uni ne Abu Hanifah wis terkenal sauni-uni. Masyhur saksi fasik ya. Ora apa-apa, pokoke sauni-uni ne Abu Hanifah. Penggemar Syafi'i tentu membela imamnya. Oh karena ini urusan duduk. Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Itu masyhur kok itu dalam asbaban apa? Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Kalau urusan kelon pornografi ini harus ikhti. Artinya kalau halal harus pasti halal ya ono wali, ono dua saksi semua macam-macam. Ma la yuhtatu fi ghairiha. Jadi hukum muamalah liyane ra teliti lah, tapi nek urusan nikah harus teliti. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Tapi apa ki misbah? Penggemar Abu Hanifah terus ngarang kitab jenenge Man usif an nikah wa man usifa. Pokoke kitabe digawe judul nikah versus sifah. Sifah itu zina. Mulane ning gone tiba nang nerangno luhure keluargane Nabi mungkin dalu malam satu mulut itu. Kula niku akad depan niku pun muludan Pondok Sarang terus kula mboten saged ahad depan terus kula lah nggih mun siap-siap teng mulutan teng nggen kula. Di ahad ngajeng niku pas wonten acara teng sarang. Terus walhasil di antara pujian para orang-orang pinter itu keluarganya Nabi itu disebut tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Di antara kelebihan keluarga Nabi sebelum ada Islam pun sudah punya tradisi meninggalkan apa? Sifat. Bahkan Abu Lahab Abu Jahal masih meletelah itu ra iso kowe tuh mau ana tareng kritik Abu Jahal tukang demenan. Mboten. Abu Lahab nggih mboten. Apalagi mbah-mbah Nabi sing lanjir. Wong trimo pernah paman saja ndak apalagi mbah-mbah Nabi sing apa? Lanjir kayak Sayyid Abdullah kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Lah Hashim ini yang punya adik namanya Muthalib yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Mulane diarani Syafi'i Bani Muthalib. Mboten Abdul Muthalib saja Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Lah Hashim gadah dulur sing terkenal kali Abdus Samsin niku sing lahirno Bani Umayyah. Paham nggih? Golongane Abi Sufyan Muawiyah jenenge Bani Abdi
Syamsin, termasuk Sayyidina Utsman bin Affan ini Bani Abdi Syamsin. Terus ada Muttalib. Nah, Muttalib ini yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Lah zaman Sugeng 3 bersaudara ini sing rukun mau loro tok, yaiku mau Hasyim kalian Muttalib. Abdi Syamsin mulai dhisik gak rukun men tukaran. Sampai pas iku ana wong sing wong sepuh, cara saiki wong sepuh ndarani. So anak turune itu tukaran terus. Wala-wala cerita Sayyidina Ali kan melok jalur Bani Hasyim, mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muawiyah jalare Abdu Samsin, Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb, Muawiyah bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Iya terus tukaran. Ya terus. Tapi mereka, mbah-mbahnya Nabi itu punya tradisi tarokus sifah hafalam yusibhum aruhu min adamiu wa ila adiyum. Cara orang-orang Hanafi begini cara berpikir. Kalau syarat nikah itu susah, kemudian orang susah nikah dan wis ngebet, engko nang pilihane zina, sifat. Kalau baleni malih. Nak syarat nikah itu susah, ngenteni bapak izin terus macam-macam. Engko nang syarat nikah itu susah, terus wong wis ngebet, terus dadine sing salah sapa? Dadi penggemar Abu Hanifah cara berpikir ngono. Lho baleni malih tapi aja terus lakoni, ya mau ilmu ngono. Nak syarat nikah ketat. Kayak wong nyertifikat tanah itu kan teh akeh. Kadang wong pilihane terus mau SPPT, perkarane nyertifikat teh akeh. Nikah iku nak kakean syarat, engko wong pilihane iku gak nikah. Tapi halal kok kangelan, golek sing ora. Lah Abu Hanifah itu orang cara berpikir ngono, pokoke dekne gawe halal gampang ben yo ben rapati kangelan wong tok halal. Tapi ojo terus ngonte, mboten maksudnya ya sing misale wali asal ngekek izin ra perlu sing akadno. Engko syahid ya ora kudu adil, pokoke wong urip ngono. Pokoke dekne iku pokoke gampang kabeh apa. Paham sing kula maksud. Ini penting saya utarakan karena seperti sholat misalnya. Tak dudono. Kalau saya ditanya, sholat pakai serban sama ndak bagaimana? Ya baik pakai serban. Pakai minyak sama ndak ya bagus pakai minyak. Siwakan sama ndak ya bagus siwakan. Tapi ini standar ideal. Tapi bayangkan kalau seluruh ulama sholat itu serbanan sih, ridaan sih. Ndak ada yang enggak. Akhirnya umat berat. Mergo polisi, satpam, kernet bis, mergo kiye ning ngono gak pe salat iku pelayon sih. Boleh serban. Lah kok pemulung tengah pemulung ape salat ya kok repot. Mulane Jabir bin Abdillah termasuk sahabat sepuhe Kanjeng Nabi Jabir bin Abdillah. Niku nate mara masjid. Pokoke salat di depan wong akeh. Niku gak ada serban Pak Gandung, gak ada serban, ditakok dicendel lho, jubahe dicendel. Ndekne iku mau salat sarongan sitok. Sarongan sitok ditalekno ning gulune. Paham ya? Iku teng riwayat Bukhari, nak teng kitab kula eling kula halaman 75, nang Bukhari juz 1 kula isih eling nak salah-salah halaman 7. Mergi kula niku sorok nganti saniki tesih sorokan Bukhari. Kebetulan ada anak-anak sarang yang ngaji sorokan Bukhari. Jadi selain kula sinau dia ada yang sorokan. Terus si tabiin itu Jabir itu menangi tabiin. Nggih Jabir itu menangi banyak tabiin. Dan ini Jabir masuk sahabat yang sepuh sangat. Tabiin wis rangkek. Nak salat yo serbanan, yo ridaan, komplit lah paket apa? Komplit. Walhasil terus Jabir itu ditakok. Ya sahiba Rasulillah, jenengan sahabatnya Nabi mosok salat trimo macak ngono. Tapi darane dhe serban go serban gitu. Ditakok tapi dicandel lho carane. Oleh muni piye Jabir ku dikane. Aku ngakoni iki jarak. Liyaroni al-ahmaq mislu. Ben wong bento-bento koyo kowe ben roh. Dari liyaroni al-ahmaq mislu. Sebagian riwayat itu liyaroni al-juhal mislukum. Ben wong bento-bento koyo kowe iku roh. Nak syarat saya sholat itu ora aksesoris lengkap itu. Hampir ngene ya wis. Akhirnya ulama-ulama wali songo modifikasi, ulama saiki modifikasi. Sholat itu biasa nganggo hem biasa. Akhirnya polisi sholat nganggo seragam. Polisi anak pangki yang nganggo seragam. ya resikone iku akhirnya sholat ana gambar slang. Wes ngono-ngono lah yang penting sholat ora perlu golek celana cingkrang sik, ora perlu golek jubah. Pokoke yang penting. Nah, kenapa demikian? Karena
seperti Abu Hanifah di Imam Syafi'i. Kalau kamu membayangkan sholat ideal, oke bagus. Ada minyak, ada rida, ada jubah tentu bagus. Tapi kalau ini kamu lakukan secara massal, pasti nanti dikira ini syarat sah. Dan kalau sudah dikira syarat sah, pasti berat bagi umat. Karena umat ada yang polisi, ada yang kernet, ada yang satpam, ada yang bakul sayur. Kayak apa susahnya? Jadi akhirnya orang pemulung, gurine itu orang untuk pulungan tapi nggak jubah, baik serban. Jaga nih kalau nak tengah perjalanan. Apa? Repot. Dan itu tren yang dilakukan Rasulullah. Tren maksudnya Nabi itu sering berkeinginan sesuatu itu penting, tapi dibatalkan karena takut masyarakat. Misalnya Nabi ngendikan si waktu penting. Mosok pangeran mbok ababi abu tangi turu berrokokan pisan kok rukun tangi turu, rokokan tangi turu terus langsung sholat. Rokoknya murah pisan kan mampu. Normalnya yang seperti ini kan harus siwakan, harus saya katakan normalnya. Tapi kalau diharuskan menjadi dan trennya Nabi kalau seperti itu dawuh piye? Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salat. Umpama ora kuwatirno beratno umat mesti tak wajibno. Artinya Nabi itu berkali-kali ingin mewajibkan, tapi anggere wis bangsa masyarakat ning umat, keinginan mewajibkan dibatalkan. Paham ya? Dengan seperti itu ulama lu mikir, nah wis ben wong sementing salat. Akhirnya ana ulama sing nganggo hem terus, ana nganggo biasa. Nah kenapa saya milih putih? Logikanya wis ora serbanan, wis ora jubahan. Saiki kok joblas ninggal sunah Rasul. Nabi itu senang putih. Ya sudah, ora jubahan iling-ilingan sunah Rasul itu putih. Makanya saya itu hampir gak pernah pakai batik. Tapi dia seneng. Mergo larang keren. Kalau nggih sering seragam batik, keng UI, keng putih-putih. Tapi udah nganti kula nggo. Tapi kadang kula nak tahajud tanggo. Nik sekseni Gusti nak kula mboten ngaramno niki kula nggo. Tapi kula ape nganggo iku wong wis aneh, perkarane wong ora roh kula kecuali nganggo hem putih. Kula niku kok sampe nak takoki pangeran e. Wis ora juban, wis ora serbanan. Sunah Rasul kekasihku apa hak sing pondok. Nabi ku seneng putih. Ya wis wiling-wilingan. Jadi Nabi tadi ngendikan al-bisus siap, kowe kudu nganggo sing putih. Fa innahu min ahabbi siap. Itu wiling-wilingan. Mulane kula niku mboten nate ngangge napa. Batik. Tapi nggih kula seneng. Nah sampeyan sing nganggo ya seneng. Ben ketok di dhuwit. Kadang mau nganggo ya mau nutupi marate macam-macam. Jadi itu kan macam-macam. Mau tau nang berpaham NKRI harga mati kan nasional. Baju apa? Kalau nganggo batik itu sak eling-eling pisan nak pas umroh atau haji kan diseragami batik. Wah, gelem ra gelem nganggo batik. Tadi kalau nggo teng pesawat teng putih itu. Bareng wae rombongan sowan Nabi kabeh badikan wah matek ya. Akhirnya kula kado ketua nih, Pak. Lalah badekku rusak. Ya ora tau, Mbah. Ganti alasan. Wah, badek kula pun rusak, Pak. Enggak apa-apa pakai putih enggak apa-apa. Pas sowan sing nyariatno putih malah pas badek sembrono. Cara pola. Tapi aja nutut rahasia. Karena pikiran saya sederhana, mbok yo nak wis ra iso sunah Rasul sing ideal itu jangan ditinggal sama sekali. Sudah kaidah fikih la yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau nggak bisa ideal jangan sama sekali. Makanya saya itu kemana-mana itu bawa sikat. Di tas saya itu ada sikat. Di kantor saya ada sikat. Minyak ya di mana-mana. Kalau minyak itu lupa jumlahnya. Karena tadi nek wis ra iso nganggo jubah ya salat itu sikatan ben ora sama. Wis badikan gak sikatan. Berokok, bariku salat kukur-kukur. Wis gak ana sing sunah Rasul tok. Satu-satunya sunah Rasul iki cek madhep ngulon niku. Wis karek sitok cek madhep ngulon nak salam ngalor sik ya arek iku. Tapi dadi yo. Jadi kalau baleni melek, jadi trennya ulama itu tadi mempermudah halal biar yang haram tersingkirkan. Atau seperti Imam Syafi'i, masalah buduk, masalah senggama, hubungan intim itu repot. Dipastikan kehalalannya itu 100%. Makanya cara pandang Imam Syafi'i, nikah itu ketat. Ketat sekali dalam mazhab Syafi'i. Sampai walinya saja yang jelas bapaknya harus adil. Ayo repot. Walimu kadang rentenir, kadang maklar, pegawainya bodoni wong. Sholatnya lagi wingi. Donyane Pak Deni ya dintet. Kowe ya krungu kabare nak mertuam tukang ngentit donya. Lah iku nek ana kowe ra yo rasa wong walim iku. Pasek misal. Gelem ra gelem Hanafi. Angger bangsa ngono wis angger ngaco apa. Mulane kula nak
Kadang kan ngangkat santri padha ngalime bapak ya alim. Kadang kula Gus. Ya ini Syafi'i napa Hanafi kok klei? Hanafi Gus ben mesti sae Hanafi maksudnya iku ya dilakoni ala Syafi'i tapi keyakinane Hanafi. Godoro nek anut Syafi'i waline kudu adil, dua saksine kudu rai-rai zaman akhir golek adil kang ngono. Pol kang ngono. Terima angel. Pun kula terusna. Fahat apa biadiha Ibrahim. Sumahatafa mengkonuli bengok bihi hatifun min kurbusi suruji saking jero napa kantonge pakaian jarane surut utawa sirot niku pak napa hiasan sinten kuda lho jenenge apa wa hidupnya Allah maliha ta ora krana iki kulita digawe sira wala biada umir talan ora kelan iki umir den perintah sira Fana jala mengko tumurun sapa Ibrahim andabati saking kendaraan Ibrahim wasota falan nepaki sapa Ibrahim nepaki ketemu maksudnya royan ing tukang angon abihi kedhe bapake Ibrahim bin Adam iki anake raja pangeran. Barang wis niat ape sufi dalah ketemu tukang angone bapake. Fa aku mengko ngalap sapa Ibrahim jubatan ing jubah liroi gedhe sing tukang angon min sufin saking pakaian sing lusuh sufi ku ya pokoke pakaian sing lusuh wala bisa. Lan nganggo Ibrahim ha ing jubah wa atau farasahu wa mamah. Dadi kenaan sing angon. Wis pakaian tak gone aku sing pakaianku nggo kowe. Mulane diarani khirqatus sufiyah. Mulane syarat wong sufi kudu nganggo jubah elek. Mergo Ibrahim bin Adam ketuane wong sufi nganggo jubah tukang angon. Saiki jajal wae. Lah ora tukang angon koboi Amerika ya gawe. Malah fashion you know. Suma inahu mengkono di sakjane Ibrahim bin Adam udah kala mlebu sapa Ibrahim bin Adam al-Badiyah ta ing perkampungan. Suma dakhala Makkah mengkono masuk sapa Ibrahim Makkah ta ing Mekah. Wasa ibalan ngandani sapa Ibrahim dia ing Mekah Sufyan As-Sauri wal Fudail bin Iyad. Jadi walhasil dia dadi wong sufi, pada wong sufi terus tindak teng Mekah terus ngaji mbek Sufyan As-Sauri, ngaji mbek Fudail bin Iyad. Sufyan As-Sauri gurune Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i sing terkenal itu gangsal, sing masyhur ya Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah, Muslim bin Khalid Az-Zanji, badhe alim pindah teng Madinah ngaji Imam Malik. Jadi ngaji Imam Malik pun ngalim, riyen ngaji mbek Sufyan apa? Ats-Tsauri. Badhe ngaji Imam Malik terus piyambake teng Irak, tapi boten menangi Abu Hanifah terus ngaji mbek Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Sinten Muhammad bin Hasan apa? Asy-Syaibani. Niku guru-guru nih, Kowe kudu apal, dhuwit apal, gurune ra apal, bocah kok sembrono. Jare buta sanad mulane tak warai, iku guru-guru Imam. Muridnya kue-kue barang ini ki, buat aku boras pokoknya muni murid. Lah muni saingan malah ramu kena takoki. Misalnya Imam Syafi'i kok duku. Lah murid ora ini koyo kowe. Nggih pun anggap saingan jeneng gak level nggih murid mawon. Yo ketak warai yo nek Imam Syafi'i gak gelem ngakoni ke murid. Mboten jenengan ngakoni murid. Nggih pun rotas saingan mawon jenengan. Yo ora level. Lah nggih murid mawon. Mbok suwe-suwe ra gelem apa? Wal Fudail bin Iyad taqala lan anjing sapa Ibrahim bin Adam as-sama ing Syam matalan kabudut sapa Ibrahim bin Adam dia ing Syam. Wa kana lan ana sapa Ibrahim bin Adam yakulu mangan sapa Ibrahim bin Adam min amaliyati saking pekerjaan tangane Ibrahim bin Adam. Misal hasad, sepadane kerja, misal hasadi, sepadane kerja dadi tukang kuli napa manen. Wa khifdil basatin lan jaga perkebunan wa iri dalik lan liyane kabeh. Dadi bener-bener adamu anake raja saking kepengin zuhud dadi tukang kuli panen. Tukang jaga Kulon gada kitab sarah niki, pokoke gada kitab surah ya, kitab-kitab sarah. Abu Ibrahim bin Adam suatu saat diparani majikane kan. Jake aku jupukno anggur paling mateng, paling enak. Dari Ibrahim bin Adam. Lah sing pundi, modele sing sepundi. Padahal dia kerja ning kono iku 5 tahun. Lho kowe kerja ning kene 5 tahun gak niteni anggur sing mateng mek sing ora boten. Lah boten nate mendhet. Nangis sing duwe. Ono wong saleh ngono iku. Cara rugen apa? Wis tau dijajali kabeh. Majikane gak ono wong saleh 5 tahun lho, ora roh. Lagi sing sepundi sing paling mateng. Gak roh, macam ora tau dadi piye ge jajal. Wis ora ono ngene, mulane kondang iki perkarane wis kondang tenan. Kala Sayyidina Ibrahim, aku iso methuki tasawuf bisa lasati asya kelan telu pira-pira perkara. Ra'aitul qabra muhsan. Niku jawaban saking resep tasawuf itu gimana terus sesuai beliau menjawab bisa lasati napa? Asya iki men diterusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan muntalin wa mablaghur ridha dinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalin wa mablaghur ridha dinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalin wa mablaghur ridha dinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalin
wa mablagha ridha zinatal arsh alhamdulillah wa mablagha ridha zinatal arsh alhamdulillah wa mablagha ridha zinatal arsh alhamdulillah bil wa mablagha ridha zinatal arsh